Ajimatun pun dumateng Roko Mas Narto Pampiworo kundang kalukang sampun pareng wekdal malih dumateng kulolan sagru campur sari sang kalingga perum lalung permai lalung karanganyar tentram pimpinan Roko Mas Iswanto sarjana karawitan Widowati menika wonten tiga dek lara saking Matese di Eva saking lalatan Colomadu ki Kanjeng Mami saking griya si Ajeng Ayu Tati perum lalung permesang kalingga jumeneng wong ayu dipun aturaken jumbuh kalih kawontenan sang kalingga semoga dang besan saking kadipiran jumapala sugeng lelenggahan sinambing rahapi pasugatan ugi mboten kanthi lumpen ngaturaken selamat menempuh hidup baru kagem temanten sakloron mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin amin ya mas iki kok apa wis medal daharan oh medal dahar berarti ndang rampung ndang rampung ndang mulih ndang itu amplop selak undur tamune dilangsung ke wae yo Mas. Ajeh, matur nuwun. Langsung napa ngagem bawa sithik. Monggo nek bawa sithik wae. Sithik mawon. Pangkur nggih Mas Wanto. Murwani lekase setya ya jumangka nganti putra lan putri paket nanggeh rama ngene iki ndah senenge ya. Lah ya mulo ndang tok bojo to Mas. Ngarep santek lho ora keduman lho sampean lho. Bojoku ngarep karo mburi padha. Eh aja ngono, aja nganggep aku bojo. Lho mbak-mbake sing mening-mening kae iki ya ora kagungan karwa. Mbok menawa sampean iki dikersake ngono lho Mas, ya ben duwe bojo, mesake kancane duwe bojo kok mosok ora duwe bojo dhewe. Wis duwe. Ora mungkin aku karo mbake. Aku nyedak ngomong gila. Sinar tan tamu sadaya pinayunganing kiwang widi. Dia Ajeng Ayu Tati. Dalam monggo langgam pelok nem cahayu. Apa ya Mas? Lah kae wis mrene wae ya Mas. Eh apa kowe? Judule apik. Tarik sing sawene kurun. Lah kae wis mrene I'm not afraid to die.
Aja ngono kuwi. Kok enek sing anu mbok menawa enek sinoman ngesir sampean ra sida lho. Karepe. Mergo ra tak undang wis ngerti ya. Terutama sing ngetipung. Lah piye rese? Halan nyumbangke 15.000 gak. Kok reti lho. Bajetke ya, Mas? Bajetke. Anu kowe ngerti pengen ngerti bojoku sok tenane? Gak tak kenal. Ora toh? Ya wis nanu. Hati-hati ya, Ma. Anaknya di ngomong neng omah, Mbak, ya. Kayak nyambut. Oh, jadi aku perlu sampean juga, ya. Mameh-mameh. Tekan ngerti ini mau? Hah? Teko lakai melatih di nunje, ya. Tekan ngerti, Dik? Iki pasang.
Mas Adi, iki kadang foto nerong rambung salah gungkas paharjan isa rambung kok. Engko agek hiburan teko jam 6 sore leren. Buat sesok beton teko jam 6. Tekan sesok jam 12 bengi. Ora apa-apa. Piye Mas Adi? Aku iki kok kaya bingung neng kene. Bingung apa lho? Yo campur sari. Kancane akeh kok bingung, campur sari anek sing gatek. Sing mriko madhep mriko sing. Kowe mau madhep nyanti? Kuwi madhep neng ndi? Kowe madhep neng ndi? Ngalor. Ngalor. Berarti ora kobeng. Hah? Ora kobeng. Kobeng ki apa? Ora bingung. Ora bingung. Ora mungkin aku neng pitran bingung ra mungkin. Nek ben ki sarepe tok pitran ra sida. Etok pitra? Ra sida. Pitrah opo pitran? Pitran-pitran. Weh. Iku kanca-kanca sing jelas ngono lho. Nawani omonge nek rondo ayu. Tak parani. Ulu. Bae umure suwi dak ora sida. Hei, kowe ngerti ya? Gepeng saiki ngundak lemu. Napa? Pitran mboten enten lho to. Lah ya suwe ra kepethuk, biyen anggar amur ngono. Wah, wis gaene Gojek. Gojek. Gaene tak jaluki ro apa? Gaene dijaluki jatahku jaluk tak wehke wong aku cah lomo karo kono. Matur nuwun suka parisuka kalajengaken sasmita ingkang kula tampi setunggal lagon menika paripurna widowati kalih dik laras saking matesih dalah dik Eva saking Colo Madu jumeneng saking Palanggang atur lipur Sang Kalingga. Foto kok. Matur nuwun Dek Laras, Dek. Mriki Dek apa? Kantun setunggal lelakon diatur napa? Setunggal wonten mlebet, setunggal wonten mriki. Oh, ngaten. Dek apa? Nggih, heeh. Seragenan gentosan. Seragenan. Monggo. Nyuwun gelo, Mas. Apa, Mas? Lah terus gayenge sing kepiye coba? Lek gayeng napa jenengan nyuwune napa? Eh, kowe pengen ngerti gayenge kepiye? Eh, piye carane gayeng piye? Buka aja gedhe. Nyuwun lagu napa? Mau wis kok yo grup podang wae. Kersake napa? Tembang kangen. Tembang. Lah yo grup tembang kangen nek kok yo ya. Tak kira yo apa. Semangka. Yo. Eh, tembang kangen iki bayang banget lho. Bayang banget. Kok dikai tarik sis? Iya. Tarik kis. Sebloho. Asik. Hihi.